Wis monggo ngaturke panuwun karo Mbah Lurah Haryanto dhisik. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Ibu. Nggih. Ya, Nduk. Dan ngaturaken sugeng dalu kagem tuan rumah Bapak Haryanto kalian kedua mempelai yang namanya Mas Nganten dan juga Mbak Nganten. Jenenge sapa, Ken? Mboten ngertos, Pak. Mbak Tina karo Mas Faisal. Mbak Tina kalian Mas Faisal semoga sakinah mawaddah warahmah dan bisa saling mencintai, saling melengkapi, saling bermanfaat satu sama lain. Semoga cepat diberi momongan juga. Amin. Wis, Duk, wis. Sampun. Wis le palakrama wis setahun kepungkur kok. Oh, Heeh. Le rabi wis 2023. oh, Berarti terus. Mbak Lurah wis kagungan cucu. Nggih. Oh, berarti niki ngekarne napa nanggape mawon? Wis pokoke intine Mbak Lurah golek becekan ngono ae lho wis. Oh, ngoten. Ya semoga kan bisa diparingi apa putra lagi. Amin ya rabbal alamin. Leres, bener-bener kowe. Nggih. Bu Kesi. Kula nggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak Haryanto sekeluarga. Awit kepercayaan panjenengan ndhawuhi bojo kula lan kanca-kanca kru Madangkara untuk menghibur keluarga besar Pak Haryanto WC. Pak Haryanto Lurah. Nggih. Loh, kan jare sedot-sedot WC. Pak Haryanto sedot WC. Sedot Indri kae. Ngapunten Pak Haryanto. Mugi-mugi napa ingkang panjenengan gelar dalu menika nyenengaken sedaya warga masyarakat dados berkah lan barokah lan ugi amalan panjenengan Pak Haryanto. Satemah rezeki panjenengan tambah kathah. Yen rezeki panjenengan tambah kathah mengke saben taun lan saben wulan iso nanggap wayang malih nggih Pak. Amin. Lek saben taun ki memper, lek saben wulan wayangan iki engko daleme Pak Haryanto ngarepe ditulisi Lurah Sida Ludes ngono ngawut ya. Nggih. Gak apa-apa. Heeh iki Nduk, anak wedok lho. Niken, ayumu bengi iki luar biasa. Sasat midodari darat, Nduk. Kowe iki mau sampean tak seragami njaluk karo Bu Kesi nyuwun karo Ibu. Bu, kula benjing yen dados sindene Madangkara lho, Bu. Kula pengen diseragami kalih sinden Madangkara. Nggih. Ras ronton langsung esuke Ibu belanja kebaya ning pasar Klewer, Nduk. Mila Tak to, Bu? jahitke. Berarti niki ndadak to? Dadak kanggo awakmu. Ayumu kaya midodari. Yen ibu gawe parian, gawe pantun kanggo awakmu ya Allah. Burung gelatik banyak sayapnya. Cakep. Niken cantik, siapa yang punya? Ya ampun, ya ampun. Ayune Nduk, sapa to Nduk sing duwe Nduk calone? Sing duwe nggih Pak Cahya kalih Bu Kesi. Oh, Amin, iya. amin. Lek karo Iya, bapak Nduk. genah aman wis to. Karo bapak karo kanca-kanca Madangkara, wah iki kabeh wis jinak kabeh Nduk iki. Aman pokoke nggih. Saiki coba sing alusan dhisik yen nang nggen YouTube, nang nggen TikTok bapak wis kulino ngerti sampean nembang ala sekarang. Coba langgam ngimpi engko iso kolaborasi dengan mbokmu. Ayo coba Bawa kaya napa mboten, Pak? ya dikumpliti bawa nemu wong petuk sampeyan kok ya. Nggih. Ayo. Ayo Nduk Anake Cahayu, sik. anakku. Hah, bocah kok sedini-dini. Awakmu dhisik ya, Nduk. Nggih. Sampeyan dhisik. Oh, kula riyen. Ono. Ngambara ing amang bebasan tanpa tapi
mboke genti. Ayo. Mau anake saiki genti babone. Ayo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah para lenggah. Elok tenan iki Jos. Aku mau ngarep mbuktekke bahwa genduk niken ki ora mung bocah modern ning karo tradisi ya tetep tresna. Lali sumber bakale ketiwasan. Betul, ya. Ya nduk angkaten sampean dhisik Niken Salindri, ya.
sampeane ya mirasa tenan ya, Mak. Tur bareng genduk niken iki ngangge bayak cara tradisi ngono ki malah berwibawa sampean, Nduk. Tenan. Ketok berwibawa, ketok anggun. Wong lanang arep njaraki sampeyan wis wedi dhisik karo aurane sampeyan. Nggih. Pokoke bengi iki sinden loro iki sing aurane luar biasa, siji niken, loro Mbak Indri. Walah ta. Lah kok Bukesi ya mboten? Jenengan Iya karo Bukesi, lek Bukesi genah yang nomor 1. jenengan selerane sing anu to, Pak? Boti to, Pak? Boti iki apa? Siji lanang, siji wedok. Ora. Ya ora, seleraku ya kaya mbokmu ngono kuwi, Nduk. Kaya ngono kuwi, piyayine ya tidak terlalu putih, tidak terlalu hitam, pas-pasan saja. Mergo lek piyayi terlalu putih ya, wong wedok terlalu putih, lek lara 7 dina pucet, Nduk malan. Tenan. Nek rada ireng mbok lara seminggu to, tetep ketok ireng banggan. Terima kasih Mas Dalang. Iya, sama-sama. Kalau begitu aku mau parian. Apa? Anake mosok ra isin kowe ra. Ora apa-apa. Kaliane apa, Bu? Burung gelatik melayang-layang. Apa itu? Bukesi cantik, Pak Cahyo tambah sayang. Iya. Wah, wis. Lho kuwi viral lho ning TikTok saiki parianku. Oh iya, elok tenan. Ya, Bukesi iki, ya. Sekali lagi, Mas. Instrumen merebak mangin tunggal, maki biola.
terima kasih luar biasa, Dek. Wis kena nggo tombok kesel. Ha iya, wis pinarake istirahat dhisik. Iya. Yo saiki gendi nanjake Mas Duojo. Iya, Mas Klitik karo Kluthuk ya wis standby ya. Warung pojok mawon, Co, nggih ngormati Mas Jo Klitik dan juga Mas Jo Kluthuk. Monggo, dados. Minggahe Mas Klitik kalih Mas Kluthuk kula hormati mawi warung pojok merga kejaba panjenengane kekalih menika pancen nggih seniman hebat ugi usahanipun buka angkringan ya sukses lancar laris. Lha niku siap Bos. Nggih niku pakurmatan kagem panjenengan. Alhamdulillah matur gunging panuwun. Nggih sik sukses laris to warunge. Pangestu berkah panjenengan Gus. Pun pinten niki pinten titik sakniki warung. Wonten sekawan panggenan. Alhamdulillah. Ponorogo 3 Tulungagung setunggal. Elok. Kabeh laris. Sedayanipun mlampah tetep bikak soalipun mboten gawe lawang. Dibuka kabeh. Oh iya. Lawange mboten enten soalé iki. Mas jenengan nika nggih menika nggih bikak sami kula getok tular yen sukses aja dienggo dhewe, sukses tetep ditularke mergo kuwi ilmu sing bermanfaat. Leres. Mula kula tularke kalih Mas kula sepuh. Pripun Mas Kluthuk angkringane ya lancar to, Sian? Lancar, Pak. Sik rame to? Sepi. Lho, Kosek to. rada maju rene ora kok yak-yakan. Jenengan pinten titik angkring iki lak papat ki, sampean pinten? Loro, Pak. Loro. Rame kabeh to? Angkringan kula loro, Pak. Angkringan apa? Angkringan pitik karo manuk. Maksudnya ki sing dingendikake Gus Cahyo ki tembange warung pojok ki padha karo sesuai dengan profesine sampeyan. Profesi ya profesi tapi bengi iki rekor muri ya. Kok bisa ngoten? Apa enek dagelan apa metu pawon kok mburi kono ya. Ya matur nuwun. Mburi ngliwati tukang adang ya ambune remason tok. Sampeyan aja nyepelekke sing gawe remason sapa? Lek iyem lho. Lho. Lek iyem sapa? Lek niem. Bagian wirawiri. Wirawiri ngalor ngidul kopi, rokok iki. Lho berarti keduman rokok. Ora. Lho. Ora kok omong. Sampeyan aja nyepelekke piyayi sing masak ning. Mboten, Pak. Sing jenenge pertunjukan apapun mbok wong mampu, wong sunatan. Ya. Masak ki penting. Penting. Larane sing masak awake dhewe sewengi ya kaliren. Wong tur meneh sampean ki diliwatke pawon ki pamrih ben ora ganggu
piyayi sing lagi katemben Ya, mirsani. Betul. Engko yen nganti sampean liwat kono rono lak ya goyah. Konsentrasine sing mirsani njur ora tenang. Mula diliwatke ana ing sajroning pawon kuwi Guyon. matur nuwun. Guyon. Wong wis kudune lak nilake panuwun kita, Gus. Betul. Wondene gelar sedekah lillah sosialipun Bapak Heri menika patut dipun pacungi jempol. Leres, Pak Bahwasanya Arianto. kenapa? Niki dalu lak ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat. Amin. Saya insyaallah pikantuk sapaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wong jenenge ngene iki nek umpama dipamerke ya ora mungkin, digawe sombong ya ora mungkin. Beliau Bapak Heri selaku pemimpin desa, Mbah Lurah. Yen dipirsani sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Jer menika lamung sedekah ingkang putra lak ngoten to, Gus. Leres. Nah, ngono. Supados pikantuk pangestunipun Nah, para sepuh. itu Nggih. seharusnya kamu itu datang tekomu kuwi nggawa apa, mulihmu sangune apa. Leres. Itu lho. Nek Mas Cahyo tekane nggawa lakon, mulihe nggawa barokah. Mergo ditimbali penjanipun Saiful Bed Bapak Heri. Betul. Lah sampean rene iki terus karepmu apa, niatmu apa, ndongake apa? Ngono lho. Ndongane sapa? Lho, mempelai berdua toh. Mantene iki lho, Mas. Temantene. Ndongane piye wong keluargaku dhewe murat marit tok ndongane mantene. Astagfirullahaladzim. Bukan dari keluargamu yang menjadi percontohan, Loh. tapi dasar semangatmu. Sing penting ki internalnya dulu baru eksternalnya. Loh, Lah lek aku keluargaku murat marit, ndongakne wong apa ya mandi? Maksudnya ngene. Wong aku lho. ndongakne keluargaku dhewe ra mandi. Sapa? Kok kan ndongakne wong? Koclok kok piye kowe? Ayo sapa ngerti ning nggon keluargamu? Sapa ngerti ya, sapa ngerti. Aku ndongakne bojoke ra mandi, ndongakne wong iki bekok kowe iki. Ya ning paling ora Pak Heri itu niatnya apa? Kena mantu lho. Kosong ini sunatan. Wong undangan wis ketok. Iya ning sesuai dengan profesinya. Lah iya, Bapak itu dulu lah mantan Auri, Pak. Nggih. Angkatan Udara. wis Kamu padha kan- to kuwi. Loh, Karo maratuaku. apa ya anggota TNI? Pak Heri ki aku to. Angkatan Udara. Maratuaku lo AL. Angkatan Laut. Anggota ludruk. Wong ben bengi main. Wah, ki lho. Ngene lho tegese Mas, lek pancen jenengan ra kersa ndongakne mergo keluargane murat marit, Nggih. paling mboten jenengan lak diundang dirawuh ning mriki, Ini. niku maringi napa dhumateng mempelai berdua ngoten lho. Lah, kuwi lho. Ngoyo apa ngaku ra ndek apa-apa. Bukan karena itu ya, Mas. Maksudnya gini loh. Aja gini, aku tau gini keturun. Punya lidah yang basah, buatlah baca Al-Fatihah. Insya Allah siapa tahu mempelai berdua itu bisa menuju ke rumah tangga yang sakinah mawadah. Wis to, didongakne maneka warna, sementing adiki ndongakne muga-mugane Pak Heri karo garwane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Loh, kok Pak Heri kudune lak putrane? Sing didongakne iki wong tuane. Loh. Ben dadi patuladan anak lan mantune. Lah lek manten anyar ki didongakne apa-apa, diomong apa-apa ki mung dirungokne kuping kiwa, ditokne kuping tengen. Lagi seneng-seneng. Lagi seneng-senenge. Didongakne ki wong tuane ben bisa dadi patuladan utawa dadi contoh. Sok ben ade iki kita harus bisa hidup bebrayan, berdampingan kaya wong tuane awake dhewe lan kaya maratuane awake dhewe. Oh, sing dadi bayangane anak ki wong tuwa. Lho iya, Mula wong tuane didongake. Didongakne. Oh. mulane wis pas. Pas pripun? Nyambut gawe Pak Heri iki dadi apa? Ya dulu Auri. Auri. Begitu pensiun beliaunya menjadi wira swasta. Dadi Sedot WC. iki tak omongi, Pak. Kok ngandani Mas Cahyo ki ngopo wong beliaunya iki udah pirsa kok. Aku ya arep ndongakne maneka warna. Hmm. Sebetulnya situasi dan kondisi itu bisa menjadi toleransi dan bisa menjadi referensi dalam hidup berumah tangga. Kok saged penemune sampean ngoten? Pak Heri, garwane, Ibuke, mantene lan mantune. Itu nyambut gawene ora ado saka banyu. yang Dan berkaitan banyu kuwi iso dienggo pitutur anggone hidup berumah tangga. omonganmu kudu dijelentrehke lho. Iki bengi sing mirsani piyayi iki akeh banget. Terus ya ngerti, aja nyawang ming makrifate ning syariate ya kudu disop. Kudu cethok. Nah, kudu cethok kuwi lho. Nek nggon Pak Heri iki usahane ya banyu. Banyu. Kuwi ibuke ya urusane banyu, maratuane banyu, Mantune banyu, anake ya banyu. Kuwi Ora ado saka banyu. Apa? Dan banyu kuwi iso dienggo pitutur anggone hidup berumah tangga. contone Contone Pak Heri nyambut gene apa?
Bagian sedot WC. Ora ada saka banyu, mergo jero niki ya nek banyune. Loh. Berkaitan dengan air. Air. Oh, masuk akal. Garwane sinten? Bu Eri, Bu Nggih, Eri. Bu Mulyani. Bu Mulyani nyambut gene dadi petani, petani, pet ulu pametu. Iki rasa subur, ora iso apik yen ora ana banyu. urusane karo banyu. Lep, Pak. Iya. Ning kosek sampean kleru engko. Hmm. Sing dinikahke iki kuwi nuwun sewu, kuwi iki dokter. Hubungane apa karo banyu? Suntik. Infus. Enek banyune mboten? Oh iya, bener. Nggih mboten? Heeh, bener. Nggih mboten? Iya. Jenengan ki ya ampun nganti geseh maniki Jenenge ketahe. suntik niku napa? Banyu. Jerone infus. Banyu. Banyu, Pak. Heeh. Berat. Apa meneh? Mantune Mantune ya tetep PDAM. wis jelas urusane karo banyu. Air. Oh. Banyu kuwi yen digoleki iki pitutur kanggo teman-teman karone, Pak. Contone, Pak. Banyu. Ban ki saka tembung bantero anggonmu budidaya, bantero anggonmu ikhtiar, bantero anggonmu ngibadah. Nyuki saka tembung nyuwuna marang Gusti Allah Subhanahu wa taala merga awake dhewe anggone tumindak anggone budidaya yen ora ana berkah barokah saka Gusti Allah insyaallah ora bakal diijabahi. Dadi ya budidaya ya nyuwun marang Gusti. Ngono lho. Elok lho iki. Elah, iki Bocah iki pinter, kok pinter. urusane apik Bener, iki. bener ki omongane bener. Manusia punya masalah, Gusti Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Gusti Allah punya Kendali. Loh, kita patut mengangkat tangan, Gusti Allah sisanya yang Turun tangan. Loh, kok pinter sampean? Ngawur ya aku kok bos iki. Lah kok sedot WC urusane? Sedot WC iki wis pas. Mulane syukurane Pak Heri ndhawuhke putra lan mantune iki wis ora adoh. Iki nyawiji dadi siji. Contonipun, Profesine apa? sedot Pak Kepala Desa. nggih, swastane sedot WC. Sedot WC. Mulane syukuran iki ora adoh saka artikulasi utawa abjad WC. Artine W karo C. WC iki saka tembung syukurane dhawuhe putra lan mantune W iki wayangan sing dadi hiburane. Loh, C-ne Cahya Kuntadi sing dadi dalange. Pak, aku ora trima, aku padake WC malah aku asem iki. apa dalange bentuke kaya sapi teng apa? Bener apa ora? Ora Ayo bener. bener ya mbok Bener, kait-kait Ora kuwi. setuju aku. Mosok lagi ini dengan dalang jumbleng. Ora. Ambemu ora Kowe ora enak. sembrono Pak, kowe. aku malah ra muni jembleng. Lah kaitane karo kuwi. Kula nak muni WC, W iki saka tembung wayangan, C iki Cahya Kuntadi sing dadi dalange. Leres. Sik to saiki upamane ya, mau sore mau lek jenengan rong rawuh, Nggih. sini. Nggih. Sagung para lenggah dalu menika ki dalang badhe babar lalampahan babat Wonomarta. Dumateng ki dalang Cahya Kuntadi. Cahya WC supados kan ya ora penak ngono kuwi. Duduk Cahya WC. Apa? W iki wayangan, C iki Cahya Kuntadi. Mengambil dari artikulasi hurufnya. Abjate. Tapi janjane aku getun. Loh, harusnya bahagia loh. Pak Heri iki nimbali Mas Cahya Kuntadi jane aku iki rada lali lho aku. Hubungannya apa? Mas Cahyo itu piyaine lembah mana Anda pasor. Terus yo sumeleh sareh sumeh. Dalang paling kemlinti iki ya Mas Cahya tok. Loh. Kowe rayayaan lho. Nek nganti kemlinti kaya Yukesi apa ya arepe kersa Wes. ndaup karo kono. Dalang paling kemaki iki Mas Cahya Kuntadi. Kok sampean ngarani ngono? Buktine apa? Bukti tak dudohi kowe. Nggih, Sinden iki ditanggap ayu-ayu. timbali Pak Heri. Timbali Pak Heri, ya tetap menghadap ke sana, menghibur warga masyarakat, lan ngadep Pak Heri. Menghormati penonton. Menghormati penonton, menghormati penanggap. Betul. Sampan karo aku ditimbali Pak Heri, Nggih. ya madhep roro, ya menghormati penanggap. Iya. Lek ra dalang kemlinti kemaki, ditangkap kok madhep debok iki lek ngene. Kula madhep mriki, Pak. Jenenge dalang ngendi wae ngedep neng kelir, ngedep debok. Pakeme ngono kuwi, ora. Ane ngrekek kasane panitia jenengan iki. Nyapa? Ketok larang ya debok ra gelem nggawa dhewe. Lho, kowe iki piye to? Mosok aku ya kok Solo nggo debok dhewe. Lelek Neng da- ndi lek wayangan sing nyawisi ya panitia. Lek jenengan ki dalang paling ndak dalang sing sapa jeneng iki Kreatif. sing profesional, ya debok nggawa dhewe. Nyapa dadak kok nyepaki panitia? Loh, nyatane panitia karo Pak Lurah. Tak kon nyepaki parandene ikhlas lahir batin, aku butuh 6 malah dicawisi 8. Tegese lek piyaine lila legawa nyepaki iki. Iki 8 iki ora perkara nyepaki diluwehne. Apa? Mas? Jenengan ki kalih profesi kok dadi juragan tempe. Hubungannya apa? Debok yang butul tempe to, Pak. Iya. Aneh lak yo nuwun sewu. Kaya Mas Dalang ki arep potong-potong kang Solo. Terus nggawa debok apa ya mungkin. Ben ringkes ki apa ora ana liyane debok lak ora ana. Damen. Lho. Apa kuwi? Ya gane debok damen.
Damen diapake? Diunteli ngene dadi. Ya iso dincepi wayah. Iso. Oh. Ning ora rasa damen, ora Nah, rasa. Rasa iki sih an. Rasa ya. Ndang remuk damen iki lek dianu. Aku ya tau mbiyen ngono kuwi. Styrofoam. Heh? Styrofoam. Kae ya apik, ning suwi-suwi ndang ambyar. Tetep ning donya belum ada penggantinya The Box sing kaya iki. Enek sing dicepi rata ambyar enek iki. Apa? Sinden. Kuwi rambyar malah dadi loro kuwi kok. Aku ora dincepi malah dipetani dalange. Lesu. Bojone Ayo lesu to. Bojone Aku lesu. garwane profesine sinden terus kon mlumah rono lah kono ora sida sulukan mak metani tok kuwi sewengi. Mangsamu. tamongi. Lho ngapa? Bojone lesu bojone. Loh, Mbak Kesi ini wanita yang selalu setia kepada suaminya. Tapi saya itu bisa mencerna apa yang dikatakan Mas Cahyo. Apa? Mas Cahyo sore mau cinta. Cinta. Cinta ki kabeh do mengartikan cinta ki apa? Sebuah cinta. Cinta ki apa? Tak takoni sampean ganti. Cinta ki piye? Ayo. Lah aku wis matur kok. Pripun? Cinta adalah anugerah yang suci dari ilahi untuk ketenangan, kenyamanan hidup di dunia maupun akhirat. Mencinta itu dari segi apa? Wajah. Ya mesti pertama nyawang wajah dhisik. Terus Bar kuwi Ayu. nyawang ayu rupane. kuwi menungso lek barang. Apik. Becik utawa apik. Salah iki. Lek omah, Ya megah. Gawe no gedene. Nah, berarti jenengan ki ilmune kurang jeru. loh. Ini paling tidak sarjana loh, dosen loh. Dosen tapi dalam ilmu kecintaan kuwi kurang jeru. Loh, rupamu kayak kapsul lho iso. Kapsul matamu. Aja nesu kok. Maido dalang iki lho. Lho kita dudoi. Ayo jajal, nek sampean bisa Sik, cinta ki lek menungso napa ne? Wajahe no rupane. Lek barang, Ya apike. lek omah, Gedene mewahe. awamu sama seperti yang dingendikake Gus Cahyo. salah. Jangan mencintai wanita karena wajahnya, jangan mencintai barang karena wujudnya, jangan mencintai rumah karena mewahnya. Lah terus Kowe iki lek nresnani samu barang mergo rupane, piye caramu nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Medeni bocah iki. aduh, abad bos iki, Bos. Abad niki, Bos. Ayo, Abad, wedi abad. aku. Ayo. Lek iki pinter tenan lho. Ayo, Blitar, Pak, Blitar. Lah iki santrine Samsudin kok. Blitar, Pak. ayo. Bener. Kira mboten? Leres Gus, nggih. Iya ora? Nggih leres Gus. Ayo. Gua apa gua aturmu kaya gemuk getake dalang ora. Kan bener. Iya ning Dadi ki aja nresnani mergo rupa, mergo samu barang ki apik. Iya. Yen sampean nresnani wong wedok mergo rupane, nresnani mobil mergo apike, Nggih. nresnani omah mergo megahe. Ya. Piye caramu nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? nek sampean lak duwe bojo. Duwe. Ha terus lemu nresnani bojomu piye? Mergo keyakinanku. Sampean yo Keyakinan duwe piye? mobil. Duwe. Lemu nresnani mergo apa? Mergo yakinanku. Lho, omahmu magrong Mergo aku yakin. Mergo bojo ki yakin iso nyenengne aku, mergo mobil ki aku yakin tak go nyambutke ora bakal rusak, aku yakin duwe omah ki, mergo aku yen manggone kono ki mergo dadi keluarga sing harmonis. Yakin, Mas. Lho, Ora mergo wujude. wis mul yakin. Lho ngono, santriku koyo ngene iki. Santri matamu. Wong lemu Lambene kok jeplak ora. Lho ya ora? Lah iya to. Lah iya. Pucet ta kowe yang Asem. pucet to. Jenengan ki tahtane dhuwur dhewe. Ayo. Kok nganti direndahkan Loh, dagelan ini tidak merendahkan, ini adu argumen, Bos. Ngene lho, aku ilmu ngene iki wis tau krungu para kiai paring dawuh. Nggih, Ning nggih. awake dhewe lak menghargai karo Mas Kluthuk. Iya, betul. Ning ngene, sampean salah ketika menyatakan bahwa Allah tidak berwujud. Ah. Allah itu sangat wujud. Kok sakit? Allah itu sangat dekat dengan manusia. Wujud apa? Apa wae yang terlalu dekat, mula sok-sok ora ketok. Nah. Iki lak apa? Driji to? Driji. Nek terlalu dekat dadine ora ketok. Ora iki ketok, driji. kecedeken. Allah terlalu dekat dengan manusia, maka tidak bisa terlihat. Itulah kehebatan Tuhan Yang Maha Esa. Tamongi. Siapa? Iki omongane Mbah Sukron Sumodo ngene iki ndek ngene. Kuwi alis. Aku yang ngerti kuwi omongane anu apa jenenge Gus anu kaya idam ngerti kok. Mulane iki lek tresnani wong wedok ki aja mergo rupa, Pak. Lah Lah kok piye? piye, Pak? Rupa ki bakal tuwa. Terus raga Raga bakal suda. lho. Ya, ora? Bondo bakale Bondo bakal sirna. Nresnanono samu barang ki mergo ati, besok bakal digawa sakjroning mati. lho. Wong wedok ki non sewu, Pak. Sampeyan seneng karo wong wedok kaya ngene iki. Iki umure sik menginjak dalam 30 tahun, 35 tahun. Nggih. Tapi kita harus tahu, beberapa tahun yang akan datang, iki samu barang ki bakal melorot, Pak Cahyo. Sik, sampean lek anu berarti ngenyek bojoku lho. Ora ngenyek,
Tapi saya berbicara realita. Sampeyan mau kondo 35 sik ayu intine. Ayu, Pak. Mongko bojoku wis 45. Kok anggap njur kendor kabeh ngono apa piye? Loh, saya tidak berbicara 10 tahun, tapi 30 tahun yang akan datang. saranduning badan Melorot. umpama Gila. saiki yu kesi ayu. Ayu. Alise nanggal Tanggal sepisan, tapi sok ben umur 70 tahun, ki serah nanggal sepisan. piro, Mas? Saulan. Iki lek ngene iki pipi. Pipi sing maune nduren sajuring. Oh. Iki sik apik, ning sok belek 75 tahun wis glember, Pak. Winongi pundake ntrajung, Mas. Sok ben wis melorot. Ki lho, sik 75 tahun. Mlaku wis ngene, wis engkeng. Bergita. Bergita. Bangkane nawon kemit. Sok ben wis glember iki wis dudu welut. Sok ben iki naga ndlebek. Drakot kowe kuwi ora malan ora. Ah bojomu Bojoku contone, Pak. Payudara. apa iki? Payudara lho. Dodolan doro apa? Dara ndasmu. Piye ta ki? Basane iki payudara iki lho. Wo kelemon ngono ta? Anu tumor ta, tumor. Kok tumore payudara iki lho, Mas. Lah iya, Lah. wonge nggawa dara terus payu digawa ngono. Basane iki payudara iki. Lho nek umpama ngerti aku netra ki mripat. Mripat. Nggih. Tutuk ki lambe. Talingan ki kuping. Iki lho payudara iki lho. Lho, lah iya njikok dara terus digawa payu. Susu. Weh iki, weh nak ngono ra ndang diomongke. Niku sik nyengkir gading, Pak. Tapi 75 tahun yang 30 tahun yang akan datang. Nggih. Sok ben ki ora nyengkir gading. Ah terus pripun? Wis nyengkir bluluk. Kok saged ngoten? Deledek ngene. Dadi Lah bojomu ya ngono apa bakal? bojoku wis ora sampir ning ngiwonengan kene iki. Ah bleset iki. Wong ning pasare mlaku iso tak takoni, "Ning ndi, Nduk? Aku ape ning pasar?" Pak. Sembrono kowe. Iya. Wong ki aja sia-sia karo garwa. Leres. Garwa kuwi sigarane nyawa. Sing diarani priya lan wanita, wanita ki wani ditata. Piye-piye sampean biyen ya tetep nembung tresna ning gone wong tuwa. Njur saiki mbok undhamana, saya-saya mbok gawe lara. Ndahne atine nelongso. Nek pancen ora tresna, mumpung ning gone Mbah Lurah, gawa rene aja rono, titipno bali desa. Ndek iki tak dekek ning balai desa malah dipek Mas Cahyo. Gragas men ngawut ya ora. Wis mbok lokke jumbleng. Sik mbok weturahan. Iki Pak Lurah lek golek bintang tamu kleru tenan iki. Ternyata kleru. Lah ya mosok dalang padake jumbleng iblis ya ora. Wong kok sembrono. Ora madakne, Bos. Kula Mas Manten kali Mbak Manten. Ndi teman Lenggah Sarimbit. Ijen lho kok ijen lho. Ijen mana to? Lho kae lho. Menika ibuipun. Oh, ibu to kae. Nah, menika ibu. Bari ya. Aduh, Bu sinten? Bari. Loh, Kuwi beliaunya garwane AU. Mulane Bari iki sukses. Kenapa? Bapak itu angkatan udara. Nggih. Dadi nyambut gawe iki sukses karena udara. Oh, kok saged ngoten? Ibu ki nyambut gawe bakul pelembungan. Kowe iki anggere jebles wae kok iso. Ning nuwun sewu kados Pak Lurah niku pancen Siap. Kyai Budaya. Nggih, Pak. Gitu. Wingi sampun campur sari malah sonten wau kepareng manggi kula Pak Dalang mangke jenengan ngaturaken lagu klangenan kula ing naminipun Tandha Mata. Siap, siap. Kula Tandha Mata kuwi iki lho. Lagu iki kadang-kadang ngene, Pak. nggih. Judul ki kedawan. Pripun, Mas? Tandha Mata. Iku Itu kudune terlalu disingkat. kepanjangan, Kepanjangan, kudune disingkat. Contone? Belek. Oh ya bener, Mas. Saiki simpel kok. Tandha mata disingkat dadi Belek. upamane jalan terbaik. Tol. Loh. Apik. Apik Singkat, praktis kuwi. singkat. Iya, Praktis. Benci tapi rindu. Munafik. Loh. Apik. Tandha tresna. Nah, Tandha tresna ya cinta. Ngono wae. umpamane oplosan. Oplos langsung wae teler. Loh. Sakit gigi. Abuh. Wah ya suwe bleset to kowe. Kula nyuwun sing nembang Mbak Diajeng Chandra Mulya nggih. Nyapa to kok. Loh, panggunge Mas Cahyo kuwi ora mendominan bahwa kita itu sebagai utuh Ya, untuk ya. menghibur. Dadi karo guyon, Nah. karo nembang. Itu lho. Ini kan malah ngenteng-ngentengi gawean jenengan men ora kentekan bahan, ya toh? Ya, Iya ya. ngopo lho. Siap toh? Cocok toh? Modele nek sitok mungkin aja mbok padakne nderekke sapa-sapa. Mas Cahyo ki lakon lagon lucon. Kuwi tetep diugemi. Ya, ya. Kita Tawon nenek entupe. lakon kecawan tentu tuke. 100. Lah itu. Tukung-tukung ya Mas Mbak Diajeng Chandra Mulya. Yo. Ada ya. Ane iki lagi istimewa.
sampean ki ora sanggit to. Napa? Ora ndang langsung sigap kok. Lah wong sing wedok ki wis wekeh. Lah awakmu sing lanang ya langsung wek. Ngono. Wek terus. Wek terus roh wedoke mapan langsung wek. Terus mudun kewer. Kewer lah bojomu mah. Kewer ki apane? Wek. Mbak kowe aja sok semena-mena karo wong wedok lho. Mangsane sinden ki ya kudu direksa rayak-yak. Dihormati. Nah, Gendera wis dihormati. boleh kamu melihat sebelah mata tapi harus tahu gunane apa to kok terus kebayaan gelungan sewekan ki gunane apa ngono lho. Apa? Lah nek iki ketok wasis, ya garwane Mas Kluthuk nu benten kok Gus. Yo ngangge sewek. Walah dijariki jan metetek nika. Malah Malah ketok kaya anu. blongsongan tewel nih. Golekke sing rada molor sithik. Molor malah kemoloren kok. Lho, kepiye? Tak nggon street to, lah kok kene teng peluntung. Terus Malah kaya pelemana lagi. Lah iya to Mas Klitik. Nggih, dawuh. Lah bojone Mas Kluthuk kae iki rekake ya arep nganggo highlighter ngono kae Nggih. lho Mas. Ayo Lah nyoto kok sampean. Letter ya bener ya. nyonto aku dek niken ngono ki lah ya Highlighter kuates iki ngono sing ya Mas. Lah nganggo highlighter malah kaya umbel iki. Headletter sini to. Iki lho. Bah, bojoku sing gawe kleru dadi headletter kok. Heeh, lah kaya umbel jelaret ngono kae lho. Iya ta? Ya mulane ape tak pisah ape gawe ngawakmu aku. Kaya ngawur ora sah wis ngene wae penak Sini, mati ora, wong lu. Nika paling asma sinten Gus? Tandra. Mbak Tangane, Chandra tangane. Mulya. Nggih. Tah jejer ngono nyapa Tandra. Ayo beda to. Kowe lho, iki jelas ora gelem yen mbok dampingi. Soale rekoso. Golek vitamine ya ora. Lho, lah nek nun sewu pamine panjenengan kalih Mas Cahyo pane. Jengkaripun temanten kekalih kabedol saking sasana palenggahan. Kairing para keluarga agung. Sapa keluargane sapa? Wong rabine digerebek kok keluarga iki apa sih? Tak keprok ora. Kairing keluarga agung temanten kakung ingkang paring asma Cahyo Kuntadi. Kaapit dening penjanipun Keng Garwa Ibu Cahyo Kuntadi. Lho kepenak lho. Upamane Mas Klitik. Nggih. Piye? Menawi jenggaripun temanten kekalih kadherekaken para sesepuh pinisepuh kaboyong Keng Rama paring asma Raka Mas Klitik. Nggih. Kaapit kalian Bu Klitik penak lho. Lah, Mas, Jajal nek sampean karo kae. Mbah iki malah ngisi-ngisini no. Rono no. Jajal kono. Temanten kekalih kadherekaken piyai sepuh kekalihipun. Ingkang kakung paring asma Raka Mas Jo Kluthuk. Ingkang putri ingkang kasebat Blu Kuthuk. Lho. Bluk kutuk. Ora penak to. Pancen bojoku kaya kutuk benguk. Ora penak. Iya, Nak. Ngagem bawa mboten, Gus? Mboten langsung kemawon. Tur dua versi ya, Nak. Dua Siap. versi. Sekali bahasa Jawa, kedua Indonesia. Oh, Keparengi nggih. Pak Lurah ngono Nggih. kuwi. Sing ketiga bahasa isyarat adik. Pek. Ayo. Kewer ngono ta kowe. Nggih. Ya, Mbak Chandra Mulya, Tondo Mata. Ya. Loh. Oh, melu kene nih. Sanadyan to ora mitra tandha mata sing tak senadyan namung sepele ngelingake kabeh lelapete
terima kasih Mbak Chandra Mulya. Nggih saged istirahat mungkin. Nggih. Jadi mulai dari Jawa ke Indonesia. Rendra. Ateko dulu. Karo kok kapakne nek. Wis kadung lunggah ya. Aku bareng linggo lagi ero aku. Pripun? Kira apa? Sok ben ki lek rabi. Temu bocah wedok kaya Chandra ki aja dirabi. Lho lah ngapa wong Iki ya? khusus kanggo cah nom-noman sing ning kene. Pripun? Bocah wedok lek diandeng-andeng andeng-andeng ning pipi. Iku aja dirabi sok ben. Lho sebabe? Bocah wedok lek diandeng-andeng ning pipi iki seneng diambung wong liya. Lho. Kowe ra Kowe aja sembrono omong lho. aja fitnah ngono kuwi lho. Niki rumus buku Joglutuk Harahap Ali Muhammad Soke bin Ajibek. Empop. Loh. Ha iki delok iki. Ha iki sapa iki? Loh. Ning gulu iki, Minong. Neng gulu ki nggone liwate panganan. Nggih. Sok ben lek ketemu bocah wedok duwe andeng-andeng ning gulu ki aja dirabi. Lah ngapa? Bocah iki mergo sok ben ki ngentekne dhuwit. Lho, kok saged? Loh, liwate panganan. Ki lek mangane ora enak ora gelem dipangan. Sok ben ki lek wong lanang ki nyambut gene pas sepi, jeleput sok ben rabi karo Winong. Wis diarani dokter no. Iya dokter kuwi. Apa kuwi? Batoke banter. Lah kok awakmu seneng jare seneng karo Winong. Loh, saliki pun sawise kula lo andeng-andenge ra sida, Pak. Ha iki. Ndi? Andeng-andeng iki ning bathuk iki. Ning bathuk ki aja dirabi sok ben. Lah napa? Mas? Bocah wedok lek ketemu wong wedok andeng-andeng ning bathuk, Nggih. ki sok kala mikire banter, sok kala wong lanang ki kalah pemikirane. Sok ben ki malah jeleput sok ben. Ngenes. Weh, lah terus sing slamet kanggo bebrayan ki kepiye? Sok ben kanggo pemuda kene, iki khusus sing kurang rabi. Lek golek bocah wedok, itu Simo. harus mempunyai kriteria sing duwe tai lalat. Andeng-andeng. Andeng-andeng. Ning ndi, Mas? Golekno wong bocah wedok sing gemi setiti tresno karo wong lanang ki goleki bocah wedok sing duwe andeng-andeng ning bokong. Lah ngeceke piye ngono kuwi ngawut iki. Rene. Mas Luduk mriki. Nek ning pipi ketok, nek nggon bathuk ya nyata, apa meneh nggon gulu mloho. Lah nek terus nek pengen setia gemati bekti karo wong kakung, kok titiane andeng-andeng ning bokong ki kepiye lek goleki? Carane isu budal ning pasar. Pasar ngendi? Pasar Ngawi, Ha, terus? utawa pasar Dropo utawa pasar Jiwan. Nggih. Enek bocah wedok biaken seret. Angger budal, Angger budal enek wong wedok biak seret. angger liwat, Bian tak jamin saulan. ketemu Mas. Rempul raimu iki. Oh ya pelecehan nek kaya ngono kuwi. Ning iki mau apa? Andeng-andeng ning apa? Andeng-andeng ting Pipi. Ning bokong. Iki mari apik lek dingge omah-omah. Omah-omah, Pak. Alhamdulillah iso lancar sukses. Nggih. Sugih ngono ya. Sugih, Pak. Alhamdulillah aja omong-omong. Napa? Sugih sih andeng-andeng ning bokong. Pripun? Tak omongi. Kita omongi tenan ya. Nggih. Kita omongi tenan iki. Ya piye? Saurunge Mas Cahya. Nggih. Wis sing ngeruh ki aku. Alah. Kira kepruk kowe kok ora. Tak omongi tenan. Tak omongi tenan. Kowe aja gugah macan turu lho. Kowe tak omongi. Sapa macan dulu? Aja gugah macan turu lho. Kuwi dudu macan iki kucing kuwi. Eh, tak omongi. Sik tak omongi. Mas Cahya iki salah. pripun? Kuwi dudu andeng-andeng. Napa, Mas? Sing ngeruh aku dhisik. Loh, itu kan tai lalat. Duduk kuwi. Lah apa? Kuwi toh asine. Jeblok. Jeblok. Kuwi duduk tai lalat kuwi. iki. Tai kucing asine. Tuk luduk. Dalam. Kowe tahu ngemut mercon bledos sing cangkem ngono tahu. Mas Luduk, Nah. paling tidak Nah. perjalanan cintanya Mas Cahyo sama Mbak Kesi itu sudah Betul. dipondasi jauh-jauh hari. Sing roh aku. Roh iki masih tau asine andeng-andenge. Heeh. Akeh. Loh. Wah, sembrono lho. Alah tak Iki- hitung ndenge nek 57 ndenge. Masa ada-ada nek kene 57. Wah, kowe tak hitung yo 1 lho. Ora. Kowe kok telaten metani. Wong Mas Cahyo wae ora temu lho. Angkane sakmene ora temu. Kemeruh. Nggih, Gus. Nggih. Ngeten iki kok dados saking panjenengan. kuwi mek sak sisir. Sak sisir tok lho. Heeh. Iki 57 tak sawang kok kadon yo. Kowe roh ndi-ndi. Kayak wijen demlok. Ayo beda mangsane. Nggih. Ya ta, Bu. Nggih. Ya, Niki enak. gentos genduk apa? Sinten? Bu, enak lho. Andeng-andeng. Ogah aku Dah. nyawang rupamu. Biyen Syukur. Kowe rayak-yakan. Enak. Itu namanya akan menghancurkan rumah tangga kami. Nah, Fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam dari fit mini. Oke, sih. ini nabrak Dalam- Tak luruske ya. Dilus. Kluthuk ki asine omongane kleru kabeh. Pripun, Gus? Malah omong nggen bokong lek nun sewu, Nggih. andeng-andenge 57 lho. 57. Salah. Pinten? Sing 72 asine. Piro? Piro? Itu loro. Tak omongi, Pak. Sing 20 ki gudeg.
Wong piyayine cantik kaya ngene kok iso mangsane. Marah lo aku, Bu. Jangan marah loh. Marah. Nembak kita, wes. kita lama nggak bertemu loh, Bu. Semua orang lelaki itu mengidamkan seorang istri yang seperti Mbak Kesi. Kita lama nggak ketemu loh. Loh iya toh? Itu, Kita Mas Ayo. sama itu menjadi referensi dalam hidup berumah tangga saya. Loh. Referensi apa? Lah nek Mbak Kesi diet langsing sukses. Ha bojomu lemu diet awake panggal gedhi ndase cilik. Apa sukses ngono kuwi? Rumah samu bujuku codot. Ora sukses belas lho kok iso. Niken Salindri tampil lagi, Dek. Ayo. Kita tang tang meneh. Yuk. Karo Mas Jo Klitik. Dawuh. Niken iki bareng gabung ning Madangkara Dulon, ketok alus. Iya. Jatmiko, anteng kaya ngono. Ditanamkan itu adalah kearifan. Niken lho Jatmiko. Secara penampilan iki Niken. Lah iya. Anteng alus. Lah iya kok kaya Jatmiko iki beda. Jatmiko iki kono iki Niken. Iya. Loh. Jatmiko dalang kok ya. Lah iya. Maksudnya jenengan luruske to Jatmiko nu. Jatmiko itu tegese bocah iki saiki mai dadi alus, Nah, ngono lho. anteng, tajem ngono lho. Lah kuwi lho. Dadi nek kaya Tajem ya. Lek tajeme Niken karo bojoku tajem bojoku. apa iya? Bojoku anggere nek barang apa no, ketok apik no, mata langsung ngene. Tajem bojoku. Kowe mulih nggo dhuwit ngono bojomu? Wes tajem langsung nyolong. Ah wong bojo ki tandani ya to, Nduk. Nggih. Dadi non sewu, Nduk, sampean ki bener sing dingendikake Mas Cahyo. Pelajari dulu yang sulit baru kita pahami yang tidak sulit. Pelajari dulu tradisi baru yang modern baru kita dikonsumsi. Dadi pas bocah iki. Tembange halus ya kena, kasar ya kena, nyamleng ya kena. Dadi pas konsumsinya itu menyeluruh. Ngono lho. Majemuk. Dadi ngendi-ngendi kenek. Pama iki Talent. Nah, Iso sembarang aku iso lho. Lek multi talent kalah bojoku. Bojoku multivitamin. lho. Iki munggah panggung ketok mriyayi, ketok Lah, alus. Niken kek rung nembang, penonton urung keplok. Lho. Bojoki rung nembang, munggah panggung tok penonton wis ora. Saka ayune. Ora, bareng ngatek lho njlungup ndase ketatap genjot. Penyanyi goblok lho. Lah dek iki ya dadi dancer ya sukses ngono lho. Wah, nang tak critani nduk ya ki anu. Pripun? Tantemu saya ngujan. Jane mbok kon dadi sinden lah apik to. Bojoki takon niru, ke lho contohnya Niken lho. Nah. Dadi sinden Waranggono sing apik. Bojoki sudah terkontaminasi dengan zaman, Mas. Nang nggih. Saiki kan Blitar, Kediri, Blitar, Tulungagung, Blitar, daerah Blitar, Ngetan. Malang. Niku sudah saya kira son-sonan to, Pak. Horek. Horek, Iya. DJ. Bojoku saya mau dadi instruktur ya, Pak. Instruktur senam. Instruktur joget horek. Ya ning ngarep. Karnaval wi. Iya, karena apale bojoku mesti joget ning ngarep dhewe. Bah. Tek saiki ora gelem manggon ning ngisor, saiki njaluk ning dhuwur truk. Ya mbok gene katok ketat-ketat kae. Tanggone ketat lho kok bojoku kan sikile ireng, Pak. Ken. Lah kok tak wae ketat ki coklat. Lah kok malah kaya telo kaspe. Ane dituruti wong senengane bojo. Ya, kok. kita turuti karena saya itu sebagai suami harus bisa menyenangkan apa yang menjadi keinginan istri. Nggih. Betul. Akhirnya kalau tuku truk, dhuwur tak pasangi genjot niku loro musuh siji. Oh, 2 meter karo 1 meter. Khusus untuk Khusus bojomu. kanggo bojoku nduk. Begitu joget, aku nggawa pelembungan karo nggawa aqua, Pak. Anakmu mbok Momong anakku karo nggawa aqua nggo jagani bojoku ngelak. Karnaval Agustus dik iki lho. Oh iya. Terus gak frai, Pak. bojomu numpak truk anakmu mbok seret. tak seret. Mas sama kirik wis seret bojoku. Mane mbok Tak gandeng, tak Ora iya. gandeng. Angger mlaku 10 meter tak tawani, "Ngelak, Nduk." "Lu ngelak, Mas." Tak Kok wae ucali banyu. ya, Wah, wah, wah. apik, Bojoku karo jeget. Apik. Bojoku lho niku. Nggih, apik lho, apik Gerane lho. ya apik. Ning dhuwur. Jogete piye men jogete? Cobalah satu tahun batin. Bojoku lho kuwi.
jogetane apik. Ngoten niku. Apik kuwi ya. Lah kok genep 100 meter. Ngelanduk ngono. Lah kok aku kok rene aku yo. Lah ning ndi Mas? Leren paling. Leren ben kok tipe kecantol kabel PLN. Berarti aku noleh lah kok gandul. Lah keduren kok kuwi. Nggih. Tembangmu sing lagi kepenak apa, Nduk? Nek iki asli apik, Pak. Nggih. Niki nembang sakniki iso. Selendang biru sing ana pundakku. Ki ya penak. Sembarang iso niki. Niki tembang Banyuwangen ya iso kok. Rasa mbok warai. Rasa mbok warai iki sembarang iso. Loh, lah iya. Tembangmu sing kepenak apa, Nduk? Jajal, Nduk. Kan Tembang khasnya Madangkara aja. Lah kuwi Apa kuwi? kasih apa? Kitir Sumilir. Nah, Wah, kuwi, Nduk. iya. Karyane sapa, Nduk? Ki Gedhek Siswantara. Nah, iya. wonge ning ndi, Nduk? Teng Kediri. Kenal ya? Nggih, Loh, kenal. kuwi sik pernah karo iki enek sangkut paute, Nduk. Masa? Aku Tak Gedhek ki? Heeh. Kuwi dalang lho kuwi. Lah iya. Teko Kediri asli lho. Ketua Pepadi Kediri. Heeh. Kuwi Kuwi ngono ya guru lho. kuwi Kepala sekolah ya kan. ya aku Pak Bone. Ora kowe iki tak unggah malah. Aja bukan aku ceblok malah bosok aku. Iya. Coba anu dipun garap gamelan nggih, Gus. Garap gamelan yang kedua engko jaranan. Iso ya kadang-kadang saged ya Mas. Saged Saged, ning lho. alus, nggih alus, nggih. Saged. Bah, sampean malah ganteng Mas. Nyapa? Kita gondrong Heeh. ganteng. Rambutku molet saiki ya. Ora trimo mau mbolokne WC ngono bapakku saiki Nah. malah ngeloni kan. Belanono, belanono. Enek geleme, Pak. Piye kuwi? Ya biasane njaluk sangu wi. Sapa? Ki? Ora tau dhek iki sangon ora tau gelem. Aku ora tau Masa? aku iki wis sugih lho, Pak. Heeh. Lek ngono aku wis sangono. Wah, engko lek koper tak sangon nduk. Iki nuwun sewu. Bojoku lek ku jatah lho. Seminggu 15 juta kuwi. Wah, masyaallah. Sik. Mas Cahyo kuwi wae sing benbengi mayang. Lah, kuwi. Bojone wae ora tau lho nganti tekan sakmono. Seminggu apa-apa 5 juta, 3 juta. Kuwi kurang tresno karo aku iki. Iki panjenengan mek mayang karo dosen lho. Lho. Lah aku kan ndagel angkringan ya rame. Loh. Bojo ki sak minggu 15 juta. Nganti ora entek, takon sapa nggone tangga-tanggaku aku. Loh, mbok kon ngapo ki? Wis takon wis kono, lek kowe pancen ra iso ngentekne dhuwit iki, kowe rabi karo wong liya aku. Oh iya. Lah anakmu piro lek sekolah sangune? Sekolah ki sangune sing TK kuwi 1,5 Mas. Apik no kuwi. Ora entek mulai tak gepuki Mas. Sik to. Lah nek bojomu bulan jatah sakmono ki terus ndahne aduse lak ya padha banyu, Mas. Oh iya. Banyu ki terima PDAM, gudiken bojoku Mas. Lah terus Bojoku ki adus iki aqua Mas. Wah, aduse aku ah. Sendina ki entek 10 galon. enggak iman-iman ngono ya. Lah nyapa to wong sugih. Mas. Sikatan. Sikatan iki perkara sweet. Loh. Hukummu ya. Lah iya, ngantek nggih banyu keran memprengen cangkeme Mas. Alergi ya? Keramas. Keramas ki lho Fanta. Oh, ndek ibarat keramas ndase dirubung semut tok. Heeh, aduse nggawe banyu aki malah. Lah, Nggih. lek banyu aki cawike Mas. Glodok kabeh. Lah tak del lah kok malah ompong ya aku. Poclok ora. Maka diaturaken Kitir Sumilir. Sik to, Bos. Introne piye aku ya pengen ro Madangkara ki, introne piye Kitir Sumilir ki. Lho garapan. Garapane piye? Mas, suwira pedhok ngene iki aku. Iki kok ya gone minta lagi iki. Ngawur kono nyilih kene kok iso. Ya gone minta ora anggen jeplake kowe. Rupane meh padha dudu kuwi ngawut ya. Iki ki serupa tak sama. Asli sing ning kono ya iki. Oh, duduk deng duduk. Iya. Nggih. Piye arep intro piye Mas Kluthuk kuwi? Introne piye Kitir Sumilir lho, Bos? Jajal, intro. Intro sih Mas. Rumane jajal. Madangkara ki apa iso? Kan biasanya kan musik modern lho, Pak. Digawe gamelan apa iso? Bisa. Iya. Ini dosen semua, dalang semua kok iso. Nggih, coba intro tok Mas. Ompake tok yo. Ji, ro, lu. Yo, introne depan padha no nin no nin no nin no nin no. Introne iki. Moji roji. Tak lakai. Ngono ya. Piye pendapatmu piye Mas Kluthuk? Introne ngene iki. Heeh. Iya no. Iki introne. Iya. Piye? Wis apik. Akhirnya nek arep Loh, tak barang. kira ki nek kowe iki arep dadi
apa ke pengarang aransemen. Komposer. Oh iya, tak kira kok tambahi aransemen apa ta apa. Oleh gong 3 mumet ya, Pak. Wis aku mek gong 6 karo gong 1. Monggo Madangkara bersama Niken Salindri Gitir Sumilir. Yo. Ayo Ken. Mangan dong. Selalu warga masyarakat Simo Keladungan Ngawi selalu dalam keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Tanganku ngambaran nembet mega getang lintang sasulang ada rambulan tak geleyan nang endi sipan Rina tak titipi kidang bakatan hing seneng lalu ngitan lenglongan kang rerambetan kamu serah-serah rangga si mangga tak kirim di layang kitir tak sampir di angin sumilir para rasa sliramu tanpa tak pikir Rina wangi bawa yang ngombe hatiku sing kateret saupama kapan kaya aku bisa jaga lintang rangga hindai rambulan aku samar kuatir lamun tak sabrang bakar makar ing arah harang kang sangkar ngelakan tanpa upama nang ketemit sing tirta manggena lasi wong kalong Niken Salindri lho iki. Ayo Ken. Aranan dok. Madangkara original Oke.
Sik, Nduk, sampean beri komentar. Iki lak tanpa ngangge campur sari ta. Nggih. Tabuhane kanca-kanca Madangkara piye? Nek menurut kula nggih kula remene sing ngeten iki. Tenane lho. Nggih. Sebabe. Sebabnya kalau wayangan itu kan identiknya di gamelan. Oh, gamelan. Bener. Iya. Sampean berarti padha karo bojoku, Nduk. Oh, kabeh-kabeh kok dipadane bojomu. Bojomu lho seneng mbok padane aku nih sing mau. Bojoku iki seneng ditabuhi gamelan tapi rebab tok, Pak. Lah nyapa? Seneng karo klasik, rebak alus kok. Boten, bakula manis bojoku. Bojone kuwi nek nyindan apik ram kok. Aku yo ngerti anakmu wedok ya rekake ya kaya Niken saiki, San. Anake sampean wedok kae lho. Sing itu. Heeh. Loh, nika malah pun dadi dokter, Pak. Nek iki malah nun saya Pun lho, dadi Pak. dokter nika. Mboten pamer kula, Pak. Nggih. Niki mboten pamer, niki anak kula niku ndek wingi sing barep dadi tentara, Nah, sing nomor 2 dadi polisi, Pak. alhamdulillah nggih nggih. Alhamdulillah. Kaya Pak nomor Lurah telu, berarti. nomor telu. Nggih, lah bojoku kula sakniki ya dadi polisi, Pak. Loh, polisi apa ki? Polisi tidur sakniki wis dadi turu sak nggon-nggon sakniki. Ane lah jare nek doktere barang. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah sakniki wis pokoke sukses lah anak kula niku. Sing penting cita-cita anake ade harus mendukung semaksimal mungkin. Bener, Ya. bener. Kaya ki nalika cilik digula wentalak ya dadine apik. Iya. Ngono lho, Anakku alhamdulillah sakniki jos wis TK sakniku wis Wis iso nyanyi apa, Mas? prestasi saya. Pinter ngaji ya. Mau mulai ki nggo sepatu papat saiki. Loh. Oh, berarti entuk apa kuwi tali ase. Tali ase payu karo ngutil lah sepatu papat. Ane bojone pun iso gawe tembang, Pak. Berarti ya pencipta lagu. Nggih, Wah. atur ya ora kok lagu sakniki gending, Pak. Malah sing dicontoh ki malah Niken kok, Pak. Bojoku saiki kan biyen ki Niken ki koyo ponakan, saiki dadi seniman sing kondang kaloka. Bojoku sampe nggumun, Pak. Dadi ning Kalau- dunia entertain beda. Duluan kalau Niken kaya ngono kalau kayak anu sing mbok ning omah rene. Domo-domo biyen. Domo-domo biyen saiki dadi sinden kondang. Heeh. Aku ya pengen to Mas dandan kaya Niken. Ayo mbok kaya ngene iki kaya sinden ngono. Ya nggih lensa barang. Oh, Tak Nggih tuku- soplen. Soplen. Lah aku wis tuku dhewe aku yo. Terus? Begitu tuku dhewe lah kok dituku ki soplen iki sing rupane putih. Loh, Lah tak sawang lho kok matane ra irenge aku. lho ya diganti. Lah nek tuku ning ndi kuwi kok nganti kleru ki lho? Ning gone jual beli online iki lho. Apa kuwi? Ning Ladalah lho. Dadi Lazada. Lazada. Lazada Ladalah. tunggale Shopee lho, Shopee Ladalah anu lho. Lazada. Lazada, enek Lazada kok iso. Lazada ki lek sing teko barangnya cocok kuwi dibuka barangnya ra cocok Ladalah. Ya contongmu sing bleset kuwi kok iso. Wong aku tuku sepatu tak delok ukurane 4,5 36 cilik. Jaketmu ya ora padha kok iso. Makasih nggih, Gus. Nggih, sapi-sapi. Makasih. Kan sukses ya, Nduk. Nggih. Wis pokoke tak dongakne muga-muga sampean sukses, Bapak sehat. Amin, amin pangestune Ya, lho. wis pokoke Kula riyen nu nalika ngetoprak siswa budaya nu nggih. Runtang-runtung kali promone niki. Nggih. Promone niki lak nggih ngasta wonten Dalangan, pedalangan. Pak Degleng nggih. Nalika riyen rasik alit lah kula nggih pun kalih Mas nu ngancani badut. Nggih. Ngancani ndagel. Heeh. Terus sakniki iso ketemu generasinipun Mas Dalang Degleng. Mula niki amanah. Mula yen duwe anak kuwi aja nganti didongake sing elek-elek. Betul. Aja nganti dilokke bocah kok nakale ram. Justru diangkat bocah kok saya pinter. Mula dadine ya pinter tenan, ngono lho. Duwe anak Pak Heri putrane dikudang dadi bocah sing sukses bisa ngangkat derajat martabate wong tuwa. Akhirnya bisa membahagiakan orang tuanya. Anakmu ya dipinterke ben iso mulyake uripmu, ngono lho. Kaya Niken. Ngono lho. tak omongi kowe. Piye to? Anak ki aja dipinterne kabeh. Hei, ya dicerdaske kok iso. Anake kudu digoblokne siji. Lah apa? Kuwi ngawur kuwi omongane ngawur kuwi. Lah iya. Nek ndi-ndi wong tuwa ngudang anake pinter kabeh, soleh-solehah. Kuwi wong tuwa kleru kuwi. Kok iso? Dadi anake kudu goblok siji. Kok saged Tujuan. Lek anake ade pinter kabeh, papat pinter kabeh, ndelas siji dadi sinden, dadi dalang, dadi pegawai, dadi sembarang. Nggih. Sisi tok nyambeke ning luar pulau, luar negeri, luar kota ning ndi-ndi nggon. Ade sampeyan tuwek 30 tahun ya akan datang ora nek sing nunggoni mangan ora nek sing jukukne ning jeding ora nek sing ngeterne kowe kepleset bongko kowe. Bener kuwi. Heeh, bener kuwi. penemu ndi neh. Ya apa ora? Ya. Dadi anake kudu digoblokne siji. Ayo ngapa pamrih mbok gobloke? Lho sampeyan aku lek tuwek ning jeding nek sing ngeterne njaluk mangan nek sing jukukne. Dadi aku aman. Mek ning amben tok lae-lae sehat aku. Ya nek ra ndek pamrih. Lha nyapa? Lah nek anakmu goblok terus duwe pamrih. Pamrih apa? Kowe sugih, bondokmu akeh, dhuwitmu turah. Lah nek terus kowe diajak patimu piye? Karo anakmu. Nyapa? Pamrih apa? Lho, warisan lho. Lho Bandamu? carane lho, sadurunge mati warisane didol kabeh. Lho,
warisan dol kabeh lah uripmu karo anakmu ning ndi? Loh, ya nunut Mas Cahyo sampe ning Kok menggandul urip kok. Malah nunut. Sik iki tak gawe trio nggih. Siap. Mbak Niken sisingkas, Nduk. Nggih. Karo Nggih. Mbak Winong karo Mbak Birgita. Oke. Coba. Oke. Nggih, coba. jan padha ayune cacah iki. Nggih, mumpung seragame padha ngono Lah lho. iki Ayo, lho. nggih. Nyapa aku kesusu tuwek barang. Wong iki ge bakal ya tuwa kok ora. Bir anu sik sungkem sik karo kae yo senior Mas Gluduk senior sungkem sik. Kesusu tuwek. Salaman sik. Aku lek ro wong ayu nem. Kali Mas. Yo alah, nduk ya. Kaya ponakanku dhewe kabeh. Tur neh nama sing doyan kowe ya sapa? Nang Ngawur, Winong salim karo Mas. Nang, Oh, nggih. pinong irene. Tak Salim nggih. ora salim tak cipok mborok. Kok jenengan ngoten to? Sehat Nduk ya. Sehat, Aku lek ro alhamdulillah. sinden ayu-ayu nan mulih bojoku tak pateni aku. Aja. Ngene iki sing rumangsa ibu-ibu sing minder. Kuwi saya minder lho. Kamu harus bisa menyemangati hati seorang perempuan. Kowe nek ora seneng pegaten, aja mbok larani. Alah, engko sak bekan mbok lungsuri. Apa ya tega. Lah nggih, Mas? ngawur Luar bojomu biasa. kaya gerdu ngono kok iso. Ngawur saya mus kaya pos kampling kok. Tapi tiga. Yo, Ben kita. pas. Pas ya ayu ndak jake. Oh, eh Lho sinden saiki kudu cantik-cantik penampilan. Pak Eri rumiyin profesinipun apa? Angkatan udara. Angkatan udara. udara. Berarti transportasi udara. Iya. Iki cara nun sewu, Winong. Iki cara transportasi udara no beda, Mas. Napa? Niki kula jenengke Mandala Air. Mandala Air. Itu artinya Mandala itu manis dalam lamunan. Wah, Mandala. Nggih. Manis dalam lamunan. Kalau Niken? Niken itu paling tidak merpati. Apakah merpati? Merayu pandai tiba-tiba jatuh cinta. Ini. Apik. Kalau yang satu itu apa? Birgita. Iki Garuda. Apa itu Garuda? Ini kacangku. Kudune yo rene. Kok ini kacangku? Kudune lek gawe apa? Lah Kuwi iya. apa ngono. Ora tau ndelok TV Garuda ini kacangku. Lah kira kacang antum. Iya. Antum iki wong Arab ini antum. Bulus antum. Pancen kluthuk ndhewe kacang ini tak geceke ngene ora. Iso to, Bang. Apa sik kangge? Kangge Pak. Oh iya. Pak saya. Tiga talent ini mau didawin apa, Gus? Nguitan banget ya Siap. kuwi poncot Jawa sisitan dhewe Iki. Banyuwangen. Coba Siap. kaya apa. Bir, otono, tah. Dadi posisi iki. Nah, Siapno to. Wong iki ya komandan peleton iki ya sing sigap. otono, tah. Nah, sampean kene anu nduk niki Cahyu. Anu sampean sampean jero rumah kono, jero rumah. Loh, yo ben Ya kene. sih, ya to Om. Coba ya. Aja om to iki. Ala napa? Yo AA. Ane kulite putih kowe ira yo eek. Lah ya pas nang sing nanggap juragan sedot WC ya. Allah itu. Oke. Dibawani sik coba Siap, kaya siap. apa ya cara nanti dar. Mari Mari dar. Gus dar iki. Dilu dar. Lek melu liyane kowe oleh nguyang-nguyung. Kene iki disiplin aja mbok pajak. Padang melu Pak Jakun. Nek lek ra kena diempet ya Pak Teguh sik ayo ora apa-apa. Nguyang. Engko caloro lek Banyol suwi lho engko saiki. Ayo. Wes ana, ora. Nggih. Khusus buntu lho engko. Nguyang. Nggih. Yo saka Mbak Winong ya Nduk Winong. Ayo. Oh, masa nyawang sinden kan ya gue tambah anyangan-anyangan ya penak tuh. Lambene. kula jengklengi nggih, Gus. Nggih, monggo. Caget. Agak. Awalnya ketemu kok mening-mening. Aja rene, Nduk, Nong. Nah, Kono sih. Kita tambah anyangan-anyangan. Nggih. Lah kowe iki linggone kono piye? Melu jenggleng. Lah kita yo teneni to. jamu iki paling ora suwi kono lho. Kok lungguh iki kepiye to? Ikle tak tinggal ngadeg, iku ngalih nguyuh. Oh satpam dek. Ya nang, yuk. Dari Winong dulu. Setai. Awas jenggleng tuh. Ya nduk kan.
jenggleng meneh. Wah, senenge tok pil pindho iki. Urung. Gandeng pelambiangan. Dinding belambangan lo iki lho macam-macam ini macam. Kowe iki sing genah. Kowe layu glambiangan banyu ae yo. Wong sisa tak kongkonan nyambut. Lambemu iki kok iso. Ya ben kompak andem gawe. Lambemu iki nek nyenggaki ya sing penak. Iki dingge muni. Iki nyenggaki iki. Ora kok ngomong lambe iki. Ra ido dia. Ayo. Kowe iso. Kowe dhewe. Wela dalah iki lho macam ini jenggleng. Kuning belambangan lho ya. Kompak. Iso Dik. Kok iso? Oh, Dik. Bela yo maju. Lah sampe wis patok. Golong banyu wis kowe. Yo, Ora penak no. anu dramu ora kena to. Lah ya. Wong aku penak lho. Bela yo maju. Duduk yuk. Enak iya lah maju. Awas. Alah. Ya apa rek? Kon niku lha apa sih? Gak tepak mencolotmu gak tepak rek. Mas, padahal kita Mas. Lho cak klitik enak jengglenge. Ayo. Tiba gak enak gak tepak iku. Enggak Ya tepak apa babano wis. Oh, iya. Sing iso, sing iso. Padahal kita ya apa sih arek-arek. Oh, iya. Kan drame lho, Bos. Kok tak pongor temen kok. Padahal iki. Jajal, kono nang, nang. Yen Kata ya. Sing empol kae Jos. Mas Asli, dengar Mas. Yuk. Lah. Hei. Out. Ketoke bar ngombe jamu sorengat. Apa itu? Sorengat ki sore diombe isuk jengat. Iki lho. Ha. Kayak rekaman radio. Larlan kita alas Kok ming klothok tok iki kepiye ta? Wah. Wong tak nggih yo penak lho. Liyane jajal. Duh. Liyane sik jajal yo. Oh, Bang. Yo, glak tutak. Jajal iki diajeng. Ayo.
Jajal anu Mbak Tuti. Ayo Mbak Tuti. Jajal nek kono. Tuti sik, Mbak Tuti sik. Mbak Tuti. Mbak Tuti. Yo. Jajal Indro. Mbak Indri. Ayo Indro, Mbak Indri. Yo. Mbak Indri. Cik, rolu ya. Hop. Yes. Bagiane jagung bertongkol 2. Yes. Ika Jojo ngepasi mau. Saya toh, Mas Kluduk coba iki winong. Ya, Cik, rolu ya. Iya. Indra. Bir kita. Indri. Mubur bisa gas. Udah tuh. Nyapa? Barangmu tak ada ngene. Piye? Jagungku sakit. Aku salah era dikei klobot. Nek jodone karo aku wong, Mas. Piye, Nduk? Jenengan jodone kalih kula lho karo adik-adik wae ora mending besok nggene nggon kula mak. Aku lek karo jelem ngono lho, Mas. Aku lek karo iki akan menimbulkan 2P, Mas. Apa itu 2P? Pentung-pentungan. Ampun salah jenengan ngene kula pun murep koyo sabun gip lho. Pun koyo sabun gip lho. Lumah nongklak kaya prau prigi. Jane kaya sabun pepaya kotak. Ora. Gini. Ya, anu bir kita. Ya. Jojoku kono. Disyukuri. Yuk, sekarang monggo Gerajakan Banyuwangi dados. Hei.
iki. Makasih, nggih. Komposisi yang luar biasa. Nggih. Tur ngeten Mas Klitik. Dawuh nggih. Dawuh saking Mbah Lurah, nuwun sewu minangka tandha tresnanipun Mbah Lurah Haryanto dumateng warga masyarakat khususipun Desa Simo. Nggih. Menika panjenenganipun kejawi paring hiburan wujudipun wayangan ugi wonten hadiah door prize. Alhamdulillah. Nggih. Wonten 4 hadiah, 1 Magicom, 3 adalah sepeda. Nggih. Keparengipun sing loro 1 sepeda, 1 Magicom diundi pada limbukan. Oh, terus sing loro sepeda loro goro-goro. Oke, siap. Mbak bilih wonten sampun madya. Anggenipun ini lho, ndelok wayang oleh hadiah niki ra piantun sing blobo ngoten kados Pak Heri. Tandha tresna niku le matur Mbah nuwun Lurah. Mbah warganipun nggih. Oh, Mbah Lurah piyambak. Enggak, anu kupone disiapne, nomornya disiapne, mbak beli mungkin cocok, alhamdulillah, rezeki. Suara kula ini telas begini Mas. Nggih, napa-napa dipun sembuhi melih. Nggih. Monggo. Langsung kemawon Bu. Wis siap, monggo. Nggih, ingkang berkenan mengambil Bu Kesi. Oh, Bu Kesi, nggih, Bu Kesi pancen menika. Monggo, menika. Tutupipun dipun bikak rumiyin, dipun kopiok, Kung. Dipun kopiok. Diblek sik, Bu, blek. Oke. Mbak Lurah piyambak iki lek ra piantun budaya. Siap, alhamdulillah. Ingkang setunggal hadiahipun Magicom. Nggih, ingkang sepindhahan hadiah menika Magicom. Nggih. Katur dhateng masyarakat Simo, sinten kemawon ingkang asal mugi-mugi Dados berkah. dados berkah awet nggih. Amin. Nomoripun cobi kula anu, Mbah. Nah, betawisipun jenengan mboten ngagem kaca tinggal 00675. Ingkang rumas cocok nomoripun 00675. 1 unit Magicom. 1 buah Magicom. Bon, Unit enten. motor. Pokoknya sing nomornya cocok mungkin langsung ting daleme Mbah Lurah. Nggih. Pira nomornya? 00675. Nggih, mungkin sing nomornya cocok langsung ting daleme Mbah Lurah. Oke, ada 1 buah Magicom. Magicom. Wonten? Enten, Oh, Pak. nggih, menika. Nggih, Oke, siap. Wonten nggih. Enten. Wonten menika. Niki Magicom nggih, Pak. Nggih. Lajeng Lajeng sepeda. Lajeng menika sepeda tapi menika dipun cicil pertama menika pentil riyen. Pentil kaya anakmu nyemplik ngono. Sepeda jatuh pada nomor 00214. 00214. 00214. Bu, monggo Bu, tindak sini Bu. Wonten Bu niki. Bu. Sepeda. Monggo Bu. 00214. Dicocokkan sana. Mungkin dari keluarga besar bisa mencocokkan nomoripun. Ah. Iki sepeda 00214. Enten Amin, Pak. enten 00214. Leres dalam ting griya. Oh ya video call barang lho ya niku. Pangapunten, Mas. Enten. Mas. Ini perwakilan yang ngasta napa? Kuponipun sami. Monggo langsung dipun pendet wonten dalem nggih, Bu. Iki Ya. sepeda iki. Pak. Wonten ingkang sepeda. Sepedanya ada, Mas. Ada anak-anak. Oh, wonten. Nggih, siap. Mas, ini monggo Mas, diato, Mas. Wah, jan. Lajeng nyingkat waktu langsung Nggih, siap Mbak Lurah, terima kasih. Oh, Mbak langsung Lurah. sekawan, Dibantu Mbak. mriki malih. Mbak Lurah, Nggih. Mbak Lurah. Kalih meneh mungkin terakhir. Goro-goro mungkin siap. masih Matur ada suwun. 2 sepeda. Nggih. Non? Tidak Oh, ada. ada, Mbah. 2214 mboten enten. 00214 mboten enten. Mboten enten. Oh, via. iya. Oh, iya. Dinyatakan gugur. Gugur via. Kobong. Nyatakan gugur nggih. Hanya Nggih, lihat nggih. WA nggih, siap. Yuk. Ra iso. Malih, Mbah. Kudu nggih DP lho lihat via. Oke, siap. Budal. Yo, monggo dipirsani melih. Nomor 1 unit sepeda 00338. 00338. Enten nika duwe nika. Pundi, Mas? Nggih. Oke. Nggih. Siap, pun Mbak Lurah. Oh nggih, menika pun aman. Nggih. Dicek riyen, Bu, mengke kupon parkir sing sampean sawang. Monggo Parkir. Mbak Lurah niki njan aturke mriko. Atur nuwun tepuk tangan kagem Mbak Lurah. Luar biasa. Mersani wayang sik duwe hadiah niki ra Mbak Lurah. Beh jan. Alhamdulillah. Masa ya. Muga-muga wayangan ya ora pisan tok,
Bincang sakulan pindho nggih, Mbah. Amin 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 amin. Mbak Indri tandane no. Siap. domestik kok. Ayo, Monggo Mbak Indri, ayo, Mbak Indri. Mbak Indri iki. Cublak suweng Mbak Indri. Yuk, dados. Oke. Coba suwan keting keleder mamuka kumpul-kumpul Pak boleh rame sapa guyu ndelikake sing pembeli kopong sing pembeli kopong Coba suwan keting keleder mamuka kumpul-kumpul Pak boleh rame sapa guyu ndelikake sing pembeli kopong sing pembeli kopong sing pembeli kopong Jan. Pon nek niki mboten sah gawe macem-macem, Gus. ngantek mbok ganggu kowe ditonyo ndasmu Gedhi ngriku e. Wilujeng dalu Pak Nggih, wilujeng dalu Mbak Indri, wilujeng dalu nggih. Derek ajar Gadi Wano. Jenengan asli Simo mriki? Asli Simo. mriki. Ini yang bisa dinamakan sinden yang kreatif ya Mbak Indri menika. Kok saged, Mas? Menika waranggane jenengan ngagem jarik menika parang nggih. Nggih. Parang nggih Bu nggih. Pelitian. Pelitian nggih. Lure iki nggih Garuda kok ya ngerti lek ning kene-kene Garuda ya tak anu iki. Jenengan kok ya iso wae kok ya. Tapi nuwun sewu, Bos. Pripun? Ini yang bisa dinyatakan bahwa wanita yang istimewa. Kok iso? Kok saged, Mas? Loh iya lho Bos. Istimewa. Apa? Sego goreng lek ora istimewa lek nek ndoke. Mulane jandane wanita istimewa iki mesti nek ndok. Tri, Dalem sehat ya? sehat, Mas. Alhamdulillah sok ketemu Nggih. jenengan. Alhamdulillah, Pokoke muga-muga Cik. sampean sehat. Amin ya Allah. Wis aku istrawani jarak sampean ndok. Lah napa? Tapi yang tanganmu gawe digedi koyo ngene aja. Lagi bogem cekelmu biar iso. Tembangipun kesanipun saya, Gus. Nggih, Nah napa? iki ya bebas, Indri ki duwe lagu yang andalan sendiri. Siap. Oh ya Lagu wis. apa Ndek Sayu? Kula jake duwe, Derek Gus. mawon. Silakan. Ah, monggo. niki mumpung gaweke lintang asmara wae. Oke, Wah, nggih. Nek. Berarti aku wedokane ya, Mas. Nggih, jangan wedane kula Siap. lanangane. Niku, Pak. Oke. Panu. Nggih. Pas. Mangke apa kesupen goro-goro masih ada lagi satu Magicom dan Siap. satu sepeda Honda. Bersama panjenengan. Bersama saya Yamin. Monggo lintang asmara. Kayak nyapa mlorok mripate. Ora iki tak dek. Apa to, Mas? Tak jejere sikile go didekmu lho. Anu keselu. Weh makane nek wong wedok ki ngene-ngene iki lho, deloken dirabi kaya wina ngapik, rambute ning bathuk ketel. Ki pemikir manajemen rumah tangga yang apik. Kaya ngene iki sapa Berginta, nggon gudhek kuwi rambute ketel. Kuwi apik dadekne bojo. Soale apa? Yen didangu karo garwane mesti sok mirengke. Bojo ki rambut tok. Lho. Lagi lho. Ndruwo. Pak Eko ngono, bojone ndruwo jare. Kita mbien bar dirabi iki terus dibekat tak rabi lho. Ning titanono lho. Nenek wong wedok Piye? kentole mbembeng, Heeh. sikile gedhi, Terus? rambute njlabut Lah, jabut. kowe aja dirabi. Ngapa, Mas? Banci ngene iki. Kaca-kaca lintang asmara nggih. Monggo. Siap, ya. Yuk, dadas. Ayo Dendri. Terus kamu Tresnaku tuluse batin Kang Mas. Padha karo aku, Nduk. Aku yo tresno karo sliramu. Nek aku ora tresno. Ora digantung.
Cah balekno pandang. Yo. Yen wis tresno. Indri ora bisa dipisah. Luar biasa, sangat serasi. Makasih Mbak Indri. Sangat serasi, Pak. Saya setuju. Serasi. Serasi. Bapak kula kalih Mas Kluduk. Sampeyan jan kaya Kamajaya karo Ratih, tenan. Iya, tenan. Kaya Mimi lan Mintuna. Iya. Iya. Kaya Si polos kan. Nggih. Asli si polos Mas. kaya kaya Ramadan tiba lah. Ramadan cinta kok. Ramadan tiba. Terima kasih Mbak Indri nggih. Mbak Indri. Doakan Mas Klitik, Mas Kluthuk untuk Bapak Lurah Haryanto. Siap. Ingkang baku namung derek-derek urun ndedonga, Gus. Nggih. Ing dalu menika anggenipun dana rasa, Nggih. anggenipun sedekah lilahipun beliau Bapak Heri Saripit Ibu. Mugi-mugi menapa ingkang dipun suwun, menapa ingkang dipun jangkah, insyaallah Gusti Allah paring ridho lan hidayah. Tansah pinayungan kabagyan kamulyan katentreman. Amin. Lan ugi keng putra kekalih ingkang dipun lenggaken wonten ing damparing kepabron tumuju wonten ing samudraning bebrayan dados ingkang Dampare keprabon. kok dampare Keprabon Mas. Nggih, Mugi-mugi tansah manggih kakilan nini kang jinangkung Nggih. pikantuka momongan ingkang satuhu soleh lan solekah ngabekti marang piyai sepuh kekalihipun. Amin ya rabbal alamin. Mugi Nggih. Gusti ngijabahi. Amin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndom slamet. Nggih. Blangkon genahku ukurane, lakon kudu ana crita lan lakune. Dawet sak cendole. Bab pipi. dasak cendole. Katoke ngapret. Ketok cendole. Mbak Nuwun, Terima kasih, makasih. Matur nuwun, Mas matur nuwun, Kene, matur Mas. nuwun. Mas kene ayo. Pak, kula praise sesuk Pak saya. Nggih, sok prai. Mancing aku Pak saya. Mancing kok. Mancing